Ndrawati ucul. Kinarya sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndrawati. Kowe mengajab arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandening mangke grayah astaning nata Ndrawati nyenggol beda ring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Ndrawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomoro. Ayo sirnakno aku leganing ati. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan, munjuk atur lawane Yang Wing Wirata ana saperangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Yang Wirata. Inggih, nyuwun pangapunten Kanjeng Yang kepareng nambah barang ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndrawati tumunten kula aturi paring dawuh. Wonten pundi lepatipun ingkang wayah? Nggonmu paring dawuh yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun Kuseta. Mara saya aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndrawati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepengin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara. Inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinggon wujudipun lanceng pethak. Supados ing pangajab sakmangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ingkang sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kala wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamestu paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beta namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma. Kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndrawati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaloka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhuh wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ingkang ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten, para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndrawati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono, tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggulawentahing Putu Prabu Ndrawati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesedu nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu, tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana benere. Lah, saiki ngene. Gandeng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndrawati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napaki perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjihake negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya.
Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi Si Kunti Talibrata ngelingake marang Si Duryudana ewadene putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh. Mara saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih putu Prabu Puntadewa aturna marang Rakaming Ndarawati. Koko Prabu, Yai Prabu wonten dawuh ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sakmangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata menika estunipun namung badhe anuding tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sakmangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Ngendraprasta. Sakjajanipun menika kaliyan Koko Prabu Duryudana nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling nalendra menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina. Upami lho menika Yayi, upami menawi Yai Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng nalendra nanging Yai Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun prisa menapa kedah dipun lampahi dening Yai Prabu sakadang. Menawi cara kula Koko Prabu gandeng Puntadewa gesang menika mboten kabandha ing derajat pangkat miwah mboten kabandha ing banda donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Ngendraprasta wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludhiaripun sederek. Aluwung sakmangke Pandhawa mboten kagungan negari miwah Pandhawa mboten mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yai Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang budidaya golek ya kuwi werda jidap sora ingkang kemot kodrat Bratayuda Jaya Binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa Yai Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngaja-ajai marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yai Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya Binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendikake karo mbarep kakangku kuwi ngugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese Beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. kok Si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, merga mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sakarepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katandha sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilik bakal ngulihake, sapa sing duwe sumpah punaki bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring angkara murka ana ing jagat, ora liya kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, apa Si Adi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa pamarah nampik pitutur becik, dasare kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Koko Prabu Duryudana kuwi kalebu tansah daksya marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwih becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Si Adi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe kelingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan bojomu Mbak Yuku Waradrupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sawijining garwa Nalendra.
nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi kang Mbak Yuku nggone ngrasakake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhe Dursasana. Sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara kabeh wis tak ucapake yen barep kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa. Yen pancen barep kakangku ora mentala karo Kurawa, kowe ora usah dadak tumandang karya. Aku karo Jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe. Idep-idep ngleksanakake dawuhing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa ingin dipun aturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu ingkang sepisan Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katandha sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh angkara murka ing satemakedhatipun sirnakaken. Mula ingkang sak menika Yayi kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampanipun para kadang sampun ngantos paduka menika nggegeki dhateng pemanggih piyambak menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng Ngraka Indrawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda Jaya Binangun nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika Yayi. Putu Prabu wonten dawuh Kanjeng Eyang anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudrat marang panguwasaning dat kang murweng dat elinga Bratayuda Jaya Binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair nanging dewa wis ngudratake mula ana tetembungan kridaning ati tanku mbedah kutaning pasti budidayaning menungso tan bisa ngungkuli garising kang kawasa mula coba eling-elingen Pandhawa kudu mungsuh kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora nanging tetepno ana ing atimu tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa sabab angkara murkaning Duryudana lan sak Kurawane iku ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandhangan. Dadi yen Putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo Putu Puntadewa kuwi padha karo ora ngleksanani marang dawuhing para dewa lan ora ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padang nanging tanpa kanugrahan tanpa entuk apa-apa nggon tumindak apik ana ing alam donya iki Puntadewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Makmarwa sing sang katri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura rek kiri nanggono magawe gelar Kanjeng Eyang semban kula Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting delahan Eyang Durgandana sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsapati tumunten ginugah raosipun pun Puntadewa ingkang sakmangke kula namung ndederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang piye Putu Prabu Puntadewa kepiye nyuwun apa marang pun Eyang supados sakmangke dipun tanjihaken sepisan malih babagan negaring Astina kelawan Ngendraprasta sak jajanipun. Sranane
srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Bratayuda mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa. Kanjeng Eyang mengkono Putra Prabu. Inggih Kanjeng Eyang. Lah dalah jagat dewa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wis ana trontong-trontong sulaing pepadang. Ewadene Putra Prabu, kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan. Nggih kula sampun mangertos. Namung sakmangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negaring Astina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majapati kakek kuwi. Mara Runa penemu sapa ingkang pantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semantun ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Koko Prabu Ndrawati. Ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negaring Astina lan Indraprastha sakjajanipun. Kresna wonten dawuh. Piye Putra Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kaliyan kadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Sakmangke kula namung sendika ndederek. Malah sakmangke dinten menika ugi Eyang sampun ngantos kedangun kula sowan wonten negaring Wirata. Klilanana kula nyuwun pamit bidhal dhateng negaring Astina. Kosik aja kesusu Putra Prabu. Sira Putra Prabu Kresna nyuwun wadyabala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula lan kadang kula Dimas Setyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir supados enggal prapta wonten negaring Astina. Ora nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula ngadhiraken sangganing para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumandu marang Putra Prabu Ndrawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang atos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Paduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugi ingkang wayah ing Ndrawati saged lebda ing karya. Putra Prabu Ndrawati, ndak pepuji kersaning Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji, kula nyuwun pamit. Koko Prabu, sepisan malih kula suwun kanthi sanget sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng nglametikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa menawi saged kedah dipun jum sarana aris. Koko Prabu Duryudana saged maringaken negaring Astina lan Indraprastha kalawan para Pandhawa. Inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya, Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki aku arep ning Astina lho. Inggih. Iki aku arep ning Astina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun cubriya kaliyan kula. Lho, ora jeneng cubriya. Lah wong aku ki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Astina to? Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang nggih mawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkat to. Aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna tityaning Sun Kyai Jaladara. Pun kakang menuju dadi pengawakaning para Pandhawa budal marang negara Astina. Nanjihaken negara marang Yayi Prabu Duryudana. Yen pancen Yayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Astina lan Indraprastha. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati. Putu Prabu Ndrawati. Wonten ing paring dawuh Koko Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang Ndarba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkating pun Kakang ana ing praja Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa ingkang pungkasan. Kinarya Pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to angkating pun Kakang iki mengko prapteng negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Indraprastha sakjajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to Yayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng
ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngastina lan Indraprastha sakjajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raosing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya angka 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana, paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngastina, mungsuh Raja Buta ing Pringgondani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa. Ing angka 2, angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsuh Nalendra ing Mantaka Prabu Niwata Kawaca Siadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandhita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsuh Nalendra Diyon saka ing Mantaka jejuluk Prabu Niwata Kawaca. Menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe. Ing angka 3. Ing angka 3 kowe biyen melu. Menapa kula nderek? Lho kowe melu. Menapa Koko Prabu? Winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semono mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku Samba disebit-sebit nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Raja Trisna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon. Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah. Lahir batin sagah. Mula saiki nek kowe pancen sago dadi kusir, apa to pakaryaning kusir mara gage matur marang Kakang setunggal jereng rentik. Kaping 2 mudak dedak, kaping 3 makani kuda. Setyaki wonten timbalan. Apa ingkang mbok aturake mau rak? Pakaryaning kusir kinarya pangupa boga, nanging bakal angkating Siadi kawanipun Kakang Prabu negara Ngastina iki mengko. Pakaryaning kusir Siadi mau katandha sarta Siadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara. Liripun kados pundi? Kuda tinarik cacahe ana 4. Wernane abang ireng, kuning lawan putih. Mriki. Saperangan kuda mau wis padakna yen to playuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang. Setyaki. Yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang. Tegese sing 3 mengkari manut laku ning si abang. Wis ora bakal bisa dibesak meneh. Bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu menawi kula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina. Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran. Pun Kakang manjing ana ing wahananing Ratayu budal marang negara Ngastina. Sebawi kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. menika ta warnanira
Dedyan Alindra ing Darawati awujud kreta kencana awasta Kyai Jaladara. Nadyan kreta sanes yasaning manungsa ingkang yasa tuhu para Jawata nenggih empu anggon jali tinempu Ramadi nggih nyomandhe wonten luhuring Megamalak. Pramila datanama mokal lamun sedaya piranti sarandunging kreta dudu salamaking wesi. Nanging rajaning wesi miwah wesi pepedhingan. Kreta winangun pagedhongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedhah linangsih sutra maneka warna. Marmula lamun kinari lumampah bantring rata mongko katiuping samirana rembyak-rembyak kaya angawe-awe. Pagedhongan kreta lirupan cindhe wilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadik ing mutiara. Inten Jamrut hergeni ingkang kinarya perengganipun. Siraping kreta sisih ing Mina Jaladri wilayan kasroting Basanta Yayah srengenge kembar sewu. Pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung. Wengkuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan sak nginggiling pagedhongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene mendhating roda mahanani membating raga Yayah Sanghyang Nagara Jawarsa nganglang bawana. Kreta kinarik kuda catur awarni abang, ireng, kuning lan putih. Ingkang abang nama Kyai Bropuspa asale saka jagat kidul, peparingane Sanghyang Brahma. Daya panguwasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rewangi. Ingkang ireng nama Kyai Sukanta asale saka jagat lor, peparingane Sanghyang Basuki. Daya panguwasane bisa ambles ing bumi, bisa ngayomi sangya para rewangi. Ingkang kuning nama Kyai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon paringane Sanghyang Maya Darbe Kasekden bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabéda ing daratan ngayomi sangya para rewangi. Dene ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa mabur ngayomi sangya para rewangi. Wis sampet busananing turangga apus buntut Pusparaga lapak baludra kra cineplok-ceplok rukmi pindha sekar duren. Trapa ngadi kinancing ademan wesi kuning cecunduk inten rompyoh kapindha sekar glagah. Pramila lamun lumajar soroting Kabagaskara gebyar Yayah Daru tetarungan. Kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih. Lamun pinuju lumampah lelewaning kuda njalari krincing ing kumrimpiang pindha cara balen. Dasar turangga catur padha sektine tur tautake sinabetake ngran Madyalaga sisip jemparing nusup kukusing Sendhawa tawa tawi tawar kanana gegaman kang tumama kusir wesinasmitan panongsong uga wesinasmitan mapaning panggonane dhewe-dhewe. Sang Matasri Bathara Kresna manjing jroning pagedhangan rata panongsong ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara wulung depa angayang. Yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul punang cemedhi. Turangga mulat kemleting sambuk pindha sakala kuping jebiping mripat lirik untu mrinis buntut jentar. Suku mancet duna dungkap panyambuking kusir ngopkok gantaning tungga mamplong Yayah Prabancana mancing ana ing ngimun Pandhawa. Kulon semban kula mboten mangling menika Hyang Pikulun Narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Kulon kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk
kencang laru dayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ya Narayana kita ngaturke bekti kalian panjenengan ulun. Ulun tampa kan ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Kresna. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana. Inggih kula pun dinggo jimat pariping. Kepareng ingkang wayah Indrawati cumadong dawuh menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angendelaken lampahipun Kyai Jaladara. Lah iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Rama Parasu dina samengko merpeki kalawan jeneng kita awit jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndrawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta ing negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adeng kuwi Ngastina lan Indraprasta. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Dene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indraprasta bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka Wadene Rama Parasu iki mungkin Arya Paseksen bakal angkat kita minangka duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Ing tatkala narepa Kresna tan tulasa hanyaka ring miring Sang Resi Jahnawisata. Oh, mekaten Pukulun ya. Menawi tetula mekaten menapa mboten langkung mrayogi Pukulun Bathara Narada, Pukulun Bathara Kanwa, Pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sakrata kalawan ingkang wayah Indrawati. Lah kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula Kang Sengko kuwi yen keparengake ulun nunggal sakrata kalawan jeneng kita kulup Nata Ndrawati. Babar pisan paring pangestu kalawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Jabal negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Monggo Pukulun aturi manjing telenging rata wonten mahananing rata. Iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggal sak kreta karo Nata Ndrawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Ing Turilaya Sang Nata Prabu Bogadenta nitih duwe pangga aran Kyai Murdaningkung kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih pos prapteng jawining ngrangkah negari Turilaya ing Ciptarsa bidal wonten negari Ngastina nampi nawala saking ngraka nalindring Ngastina Prabu Duryudana sawetawis kendel
madyaning Dlanggung Praskawanan tindahing Sang Nata Prabu Bogodenta miwah Gajah Murdaning Kung tuwin Dewi Murdaningsih. Yayi Murdaningsih. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Bogodenta miji lawan kadangmu Murdaningsih. Mesti wae kaget sing dadi atimu. Wiwit budal saka Nagaring Tulilaya, sira Yayi mung tak jawil. Ginanyawesake titianku ya kuwi Kyai Murdaninggung. Nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah. Ingkang kinarya jaga Nagaring Tulilaya sabab ngertiya. Yen to wektu dina iki pun Kakang nampa nawala saka kadangku Reda ya kuwi Nalindra Ngastina, Prabu Duryudana, ya Kakang Prabu Jaka Pitana. Yen to wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula pun Kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajapku. Enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males kemudi tuwa lara wirang karo Pandhawa. Ingkang wis misahake Bogodenta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono Kakang ya, mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yayi Murdaningsih tak muktekake ana Nagaring Tulilaya. Mula tak jaluk kanthi banget belanana pun Kakang nggonipun Kakang bakal mbelani kadangku Reda ya kuwi Nalindra Ngastina. Dawuh pangandianing Kakang Prabu, aku mung sadremong estu padha. Ingkang sabanjure aku nyadong timbalaning Kakang Prabu Bogodenta. Ayo, wong ayu, digelak lakune prapteng nang Negara Ngastina. Aja nganti kari titianku Kyai Murdaninggung. Yen pun Kakang Siadi lan Kyai Murdaninggung samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadi lan Gajah Kyai Murdaninggung. Yen lumrah kae pati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono Kakang, ayo tak dherekake budal Negara Ngastina. Ayo. Yayi Murdaningsih, Kyai Murdaning lak titiane budal Negara Ngastina. Ayo Kakang, ndak dherekake Kakang Prabu Bogodenta. Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng. Atmajaku nggir, anakku wong gagah, wong sentosa, rawan. Sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi harja sapraptamu Bambang Rawan. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janadi. Iya. Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarja sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala. Aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suk-sukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing wis kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawuh. Mesti wae sira kelingan duk nalika Atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane Sukarembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi Nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Baka. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Baka. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukarembe ya ing padukuhan Sukarembe kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukarembe kene wong atu Amursi Janadi sakulawarga
Mula Gandeng bingung ngrasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong daharing Prabu Baka. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Gaka dadi panganing Prabu Baka. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunthi lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunthi Talibrata, Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi kurban panganing Prabu Baka, malah bisa gawe sirnaning Prabu Baka. Wekasan para kawula sak ngeka cakra uwal saka regemenaning Prabu Baka ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring adhawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan. Nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunthi lan para Pandhawa. Merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunthi ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunthi besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan Gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ananipun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukarembe kene marang sira Bambang Rawan. Lilakno wong tuamu budal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa. Ngiklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Kanjeng Rama, mestinipun Paduka Kanjeng Rama boten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masrahaken dhateng sugeng Paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake luwih-luwih bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunthi Talibrata tetel kabrahmananku. Luwih-luwih wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah munggo ing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangka kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pangareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi Paduka bidal dhateng negari Wirata, esthi ning manah kula boten badhe saged kantun. Krana Paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunthi. Bilih pejah besang Paduka badhe Paduka ikhlasaken kinarya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung Paduka Kanjeng Rama, nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi Paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula boten tumut perkawis menika Kanjeng Rama, sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang boten saged netrepi tembung putra miwah boten saged ngaturaken dharma bekti dhateng Paduka Kanjeng Rama. Estining manah kula menawi Paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng Paduka dados tabuk tawur kawraning para Pandhawa. Kula ugi boten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng lan Paduka Kanjeng Rama. Boten wonten ginanipun kula gesang menawi boten tinenggan Paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu ing atase kowe isih enom nanging kowe ora gelem nguncati lawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ingkang mapan ning Sukarembe kene
uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah, sik. Yayi Janadi, Kakang Sagotra kepiye? Oh, satenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku go nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng boten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ora bakal keri, aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagotra, yen to kabeh katelune wis padha manunggal dadi siji, mundhak dadi pangarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagotra budhal lumarep ning negara Wirata pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula. Mandheg lakuku ketemu karo sawijining brahmana nyandang cara pandhita. Penembahan. Kowe kuwi sapa? Pendhita ngendi lan sapa peparepmu? Nun amit pasang Kalimantabi tinebina ing Lodoni Dumawaing Tawang Towang Sinuwun. Menawi paduka ndangu kalian jasad kula, nami kula pun Resi Janadi. Resi Janadi kasinggihan mekaten. Saka endi? Kula saking Pertapan Sukarembi. Menika anak kula Pung Bambang Rawan. Oh ya anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh. Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungake Nalindring Turilaya. Kadange taruna Nalindring Astina Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana aku Prabu Bogadenta. Sinuwun Prabu Bogadenta ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angraka wonten ing dedharatan. Panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Janadi wonten timbalaning ngadhawuh. Ngerti yo, yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina. Sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku Sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sak kurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Jaka Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biyantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten Sinuwun. Ya. Lah saya tak takon. Nelonjong bata lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kaliyan kula menika lampahipun ngalir kaliyan ngidul. Lho,
Ngalor ngidul piye? Sabab kula budal kaliyan anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kaliyan para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kaliyan para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun, kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Ekacakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kaliyan para Pandhawa mila dinten sakmangke badhe kula saur supados sakmangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih gadah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sakmangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sakmangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan nyirnakaken sanggya para Sata Kurawa sinuwun. Piye? Semarat glaglang kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogodento. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Narendra Ngastina Kakang Prabu Jakapitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bogodento. Sabab nggonku sengit ngiget-iget bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ingkang wis misahake Bogodento karo dulur-dulurku kabeh para Sata Kurawa. Duk nalika ana lakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lega rasane atiku ning Prabu Bogodento yen to durung ngokop gedhe para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung Cumalena ndrewili kok grojokan nyerwet kaya Bathara Sewu nebo Pantegalan. Kowe arep gawe kemenangan ing para Pandhawa. Janadi wonten dawuh sinuwun. Ora rasane dadak gawe kemenangan ing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar pira? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi 7 turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Jakapitana. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejah gesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi 7 turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para Sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi sinebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalan ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Pinangun. Ora minggat tunggal kula mumpake. Gelag-gelag kuwi manus maning jajalanet. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon pengajamu mati dene obat kowe. Wah! Bayi wingi sore wani karo Prabu Bogodento.
kekuatan parang. Mati ayo, ayo, amuk lekane atimu. Piye Bambang Rawan nggonmu mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibya Sura Sekti kalintang ingkang putra boten saged nrenggalangi kridanipun Sang Prata Prabu Bogodento. Lah dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento. Kakang Sagotra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah pati urip lan para Pandhawa ora sang ngladeni Nalendra Prabu Bogodento. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata cah bagus. Menungso ora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok mesa mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Walah dalah jebul menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahake pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah lah dalah nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Jaka Pitana supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Jagat Dewa Bathara Prabu Sarau Paduka Kanjeng Prabu Indrawati Rayi Paduka Ngastina ngaturaken pasegan Purnakrami Koko Prabu. Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Neraka Indrawati. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Neraka Kunjo. Kula tampi ndadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Indrawati katuran karaharjan. Nggih Paman Prabu salya ing Mandaraka. Kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman. Ih kula tampi nggih. Dawa sami-sami Putu Prabu. Padha kanthi harja sarawuh munggir Putu Prabu Kresna. Eyang. Kemarin ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Iya. Ndak tampa pangestunipun Eyang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Oh lole anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan nggih. Bapa Penemban Saka Lima. Winanting suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Oh inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Koko Prabu wonten dawuh damel kagiat raos sing manahipun ingkang Rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka punggawa lan kawula samya alok menawi wonten krita ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi wale-wale menapa sowanipun ingkang Ngraka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika boten saking pikajenganipun ing Ngraka piyambak namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa
minangka duta pengawaning para Pandhawa diutus dening Kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ingkang ngraka Indrawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun mboten saged kejawi namung nanjihaken perkawis negari Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun lan mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang ngraka Indrawati menika mboten kok badan sepata nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan inggih menika Iwang Pikulun Naroda, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados ing lelampahan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondeli negari Ngastina kula Ngendraprasta menika Yayi. Lenging saking menika Sura sanget panyuwunipun ngraka Indrawati dinten sakmangke kepareng paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Bratayuda badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprasta sawetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu kula mboten tuwin dereng saged munjuk atur dinten samangke. Gandheng Koko Prabu menika kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin daharan ingkang sampun dipun samektakaken dening Paman Harya lan kadang kadyan kadang paduka para Sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyangunjuk sarta tuwuk nggih adhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Yayi kula nuwun pangapunten sawetawis kawandasa dalu kawandasa dinten menika kula mboten nedha woing dami kasranipun kula nedha nglampahi poso kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adhahar dedaharan ingkang mirasa krana sawanipun ing Raka Indrawati menika minangka dados panangaraning lelampahan jagat ing badhe dumados menika Yayi. Kula Prabu mboten kepingin sanget tirta kamboja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken supados sakmangke paduka Kanjeng Prabu ketingal seger tindak tebih saking negari Indrawati dumugi negari Ngastina. Nggih anak Prabu menapa ingin dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten kok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Anggenipun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu Indrawati menika lair batin sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten-boten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang paduka Sata Kurawa. Kartamarma Dursasana kadang mutu dawuhana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Indrawati. Paman ngestaken dawuh. Monggo mriku rampatan sampun cumawis. Monggo nggih. Sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Indrawati badhe andhuwa dhateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo kula aturi ndahar. Kula aturi nyekecakaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Indrawati sampun ketingal seger nggih dahar miwah tuwuk nggih ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milapana dhateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Senguni tuwin sangyaning para Sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandene Sanata Indrawati dhateng
mandhap saking palenggan. Datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Kala Patih Plasa Jenar. Sigra ngawi sangganing para sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawiging diri. Angasta sakathahing pusaka. Ambyuk angruket nata Ndarawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Royo aja nganti ucul. Kinaraya sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndarawati. Mengajab arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandening mangke grayah astaning nata Ndarawati nyenggol beda ring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Ndarawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomoro. Ayo sirnakno aku legane ati. Wah. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias paliwur. Gendari kula wonten maring adawuh. Gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping 2 duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Ndari. Lah kok dadi terus gumono musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100, Ndari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning Si Senjaya. Yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku aku kok duwe rasa kuwatir. Tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh ning peperangan. Sesuk piye dari terusan? Tobat mestinipun menyang sampun ngantos menggalih perkawis ngados mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah kok ngantos dumugi semanten anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para sata Kurawa. Gusik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngene apa iki Ngastina Ketaman Prahara apa piye? Tobat kula piyambak mboten mangertos Gusik lha kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindhu apa piye Dari kok kaya ngene kanane.
bumi gunjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kocap kacarita eling-eling sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese boten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi midhanget swara ingkang gumrusak awit pangamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kinten menawi wonten prahara lindhu bumi prakempa parandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajriing para kawula angesuk beteng ing kinarya lenggah sang adipati Dastarata saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para sata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi sang Dastarastra masang Dewi Gendari dadi lan patine oh yo ana buta nggo karepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan sing dadi punjeriming negara Ngastina ora dalah luwih becik negara Ngastina tak untal meng ora dadi perkara Arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa kedadosan saking Ndrawati tanggap risangkane putra aja kaya ngono Kresna ora bengger ayo rucat to nggih ayo Kencang warudayong pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe aja kok Ngastina lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak pacak nerajang perbatang kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo Racut. Ayo Kaki. Maliya kaya wingi uni ora gedene semono kuwi wae. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliya kaya nata Ndrawati njoe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe iki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan karangyah keten ngoten ta kowe. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadine lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukui negara Ngastina lan Ngendraprasta. Inggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita bali marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawigaing diri bakal lumadining perang gedhe iki kita meneng dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna.
Enten apa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora usah perlu tak critake sing dadi ana negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok Le Burisrawa. Oh, nggih. Lah pripun? Ya mung arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kreta Jaladara. Gedangkrang sila tumpang. Satria Garba Ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye? Ora gelem medun ora nganggo tata krama. Kowe butuh ketemu Sencaki apa ora? Galo wonge ning alun-alun negara Ngastina. Wah, Bungke. Bungke. Ngantuk ya. Wah, temu karo aku iki. Tontang wining samudra anglangut. Setyaki Kakang Burisrawa, kanca lawas. Suwe ora ketemu. Yo, ora tau ketemu. Kowe sih seneng mendem ora? Untuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren. Wah, gombal. Sok suci. Kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo perkara ngombe. Aku seprene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Koko Prabu Ndarawati, mumpung Koko Prabu urung rawuh. Ya Andrawina. Andrawina piye? Nggawa sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa wis ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong anggepe. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku ya kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki tak buka isih, tak buka isih. Oh, untukku isih kuat to. Ya engko aku nek wis ngombe kowe gek ngombe aku seneng-seneng wae Setyaki ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku neng negara seberang. Oh, ayo. Wah. Wah, seger tenan. Yo, ganti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora ngreng lho ya. Sithik-sithik nggo guyupi, wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kakek sithik. Ora. Ya andari ae. Ya gari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Wah, kowe jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jire getih wedi mati. Nek jang ngombe ora wani perang satu wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe. Gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono.
ngetoke kekuwatanmu jam ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni Senopati. Senopati sing jiring getih wedi mati. Kakang Brisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo Ben. Oh, temen kowe. Sakarepmu ora piye sakarepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo. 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 Wah, senjaki setan. Kepruk botol ndasku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Mendem jogete cepet. Buyer. Mati aku. Waduh. Wah. Aduh. Wonten timbaning adhawu Koko Prabu lerena durung wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono Siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata karo Paduka. Dimas isih ana pakaran kudu ndak rampungake. Menapa Koko Prabu? Jroning pasewakan ora katon sowaning kadangku Yayi ing Awangga kewarung Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahananing Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi tumapahing Perang Ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Brisrawa. Ya, pun Kakang nekseni Dimas. Ibu sesembahan kula Kanjeng Ibu Kunthi pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting belahan remuk rempu dados bubuk manah kula sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna dosa menapa ing badhe kula sandhang dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun keparengan duwa dhateng pangandika Paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata tuhu panita mustikaning bawana ana rasa dadak matur ingkang kaya mengkono pun ibu mung kepengin ngerti miya sing pangandikaning Nalindra ing Awangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula tartemtu badhe wonten atur inggih ibu kula ngestokaken dawuh namung
wonten petangan ingkang rinaos ganjil jernyatanipun kula menika satriya. Kula menika satriya. Satriya menika kedah njunjung inggil prasetyaning satriya. Ingkang sampun sinambihan kewajiban nadenipun tandhingaken kaliyan menapa kemawon kedah jiwaning satriya menika ingkang dipun junjung inggil. Kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka Werkudara anakku wong bagus. Ora ngira babar pisan yen to kemenanganmu nganti tak jaluk-jalukke karo dulurmu lanang. Ning wangkot atine puga kaya gunung waja. Janaka Werkudara, sesuk Bratayuda matimu saka kakangmu dhewe cah bagus. Ibu. Mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten Ibu, mboten mekaten. Kanjeng Ibu duna dungkap anggenipun anampi ulasa kakehan gunem sing tanpa guna. Mbok kalang-kalang kaya ngapa? Kowe mesti bakal melu marang para Kurawa. Karna kowe mentala karo adi-adimu. Basukarna, Bibi Kunti Talibrata. Oh, anak Prabu Ndarawati iki Bibi. Suram Tiwangkara kingelir manguswa kang layon donya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratane Koko Prabu kepasang Yogya katujuh nginu perkawis menika saya mbulet lan boten sagedipun udari krana penangisipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata anggenipun ngrepa dhateng rayipun Basukarna. Supados samangke kula mboten mentala kan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah. Pangajokipun Kanjeng Ibu kula kedah mbebantu dhateng para Pandhawa Koko Prabu. Kula nyuwun obor pepadang. Pangandika Paduka Koko Prabu Ndarawati sageta dados sesuluh obor manahipun ingkang rayipun Basukarna. Upami samangke kula nyuwun iga pertikelipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi kula kedah manunggal kalan para Pandhawa kados pundi? Lho kosek karena aja kesusu netepake suwi-suwi. Patronarpa Kresna Tantulasa hanyakara mring Sang Resi Jahnawi Suta Karna ilung tendhawu aja gumampang angucap nanging tanpa petung mengko mundhak ora prayoga kedadeyane inggih kula nyuwun dawuh kok Prabu ya dikapak-kapakno memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane suwijining ibu sira yen akhirake ana ing jagat mongko Bibi Kunti ingkang ngandhut kalawan sira klebu para Pandhawa kuwi uga atmajaning ibumu ya kuwi Bibi Kunti Talibrata. Mula sak memper ing atase jejering wong tuwa ora bakal mentala nyumurupi kelawan campuing perang padha kadang. Campuing perang padha kadang ya kuwi sira Yayi Ngawangga lumawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Mila saking menika keparenga sak mangke kula badhe manunggal kusik to. Aja kesusu ngucap mergo ucaping satriya mono yen to dimidhangetke dening para dewa kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadiane. Inggih kula nyuwun dawuh karena wonten paring dawuh. Jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban. Ngerti yo?
Ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padang kuwi linarake dening Dewi Kunti Talibrata nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandanging prasetyaning Basukarna duk nalika nampa bebungah saka Yai Prabu Kurupati sinengkake kaluhur dadi senopati nyenopati ning Prasata Kurawa. Mongko sira Yayi Ngawangga wis kebacut angucap sarta wis kebacut kawiyos pangandikane yen to pati uriping Yai Ngawangga kinarya ndepani marang Sata Kurawa karena Yai Prabu. Apa ing wis po ucapake mau lakonana nanging mengsah kula para Pandhawa jiwaning satriya aja gagas kelawan sanak kadang ruwang mitra kawruh lan sak piturute. Jiwaning satriya kuwi anane mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mungsuhe ing kudu disirnakake. Kuwi jiwa kasatriyan. Lah nek sira Narpati Basukarna kok ewuh kaya yen to nyumurupi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ning Bratayuda. Lah tegesira kuwi bebecer marang wataking kasatriyan, bebecer marang jiwaning satriya. Jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang Ratu ing Ngawangga. Inggih. Iye, Koko Prabu ngaturaken panuwun ing tatwa pepindhan, tetepno pangestimu. Kanjeng Ibu mengko ing aku ingkang bakal matur. Tetepno marang pangestimu. Tetepno marang ubayaning tekadmu nadyan sejatine nata Ndarawati wis weruh. Lho. Koko Prabu sampun prisa karena gedhening tresnamu marang para Pandhawa kuwi katandha nggonmu ngantepi jiwa kasatriyanmu. Luripun kados pundi? Jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadangku ing Ngawangga bakal lumawan najiku panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati, Pandhawa komplit isih 5. Nanging yen Karna Basusena ingkang tekaning pati jroning pabaratan, Pandhawa isih 5 cacahe. Tegese Pandhawa ora gotang sewiji apa Karna. Koko Prabu. Oh. Boten nyono babar pisan. Bilih paduka ingkang saged anatas dhateng gegembolaning raos kula Koko Prabu. Kula badhe prasaja. Iya, piye? Rinten pantaraning dalu kula mboten kendhat anggening kula tansah angojoki dhateng Yai Prabu Ngastina supados wantun nyabrang Bratayuda. Punika estunipun saking agenging tresna kula kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos. Bilih kamurkanipun Yai Prabu Duryudana sakrawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kaliyan ing sinandhangan. Yai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun nglampahi Bratayuda menawi mboten saking pangojokipun ing Rayi Ngawangga piwah. Menawi kula mboten madheg dados senopati, Yai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun ngladeni Bratayuda lan para Pandhawa. Mila Koko Prabu. Anggen kula nyorokaken dhateng jiwa raga kula menika sakmangke jagat ing kedah niteni dhateng prasetyanipun Narpati Basukarna. Anggen kula nderek para Sata Kurawa menika mboten kula ndepani watak angkara murka. Nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisah sing angkara murka. Yayi Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa. Adhiku, adhiku Karna. Oh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Karna. Ora ngira babar pisan semono lungiting bebudenmu. Ngantipun Kakang ora gaduk nyurasa marang lantiping panggraitamu. Bibi. Ana dawuh ngapa Kaki Prabu? Mesthi kemawon Bibi Kunti sampun midhanget aturipun ingkang putra Narpati Basukarna. Ing nyatanipun mustikaning satriya jagat tanpa tindang dhateng prasetyanipun kasatriyanipun kadang kula pun Basukarna. Bibi, monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wrata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan Bibi Kunti Talibrata, Bibi. Oh.
Wonten dawuh. Mboten enten babar pisan pengamu ing yaksa kedadosan saking Koko Prabu Ndarawati. Kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda. Seda monggo sedanipun kejugrukan beteng ingkang ageng satemah boten saged dikukup kuandhane jagat Dewa Bathara. Durung tumapak perang gedhe kemawon sampun kaya ngeten kahanan sing kula rasake kelangan karo bapa lan biyung kula. Pancen iblis lanat para Pandhawa. Nuwun sewu nggih. Ingkang sampun boten wonten boten perlu dipun emot-emot. Sedaya sampun kinudhat dhateng pepesthening jagat Baramadura Waman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang kedadipun pejahi lan dados sarana kurban tumbal kemenanganing para Pandhawa. Menika Kurawa saged ungguling yuda sampeyan mang budal manggolek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa. Yen perlu dibayar dicukupi kulawargane 7 turunan. Nggih, ngestaken dawuh Dursasana. Nggih, monggo. Golek wong nang-endi ora ketemu. Ketemu ning pinggir bengawan iki sajae tukang satang. Tegese tukang wong nyabrangke wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarka. Menika rayi kula pun Sarka. Darka karo Sarka. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang nata ing Ngastina Raden Dursasana iki patih Ngastina patih Sengkuni. Cetha nek kuwi dudu wong Ngastina, dur ngerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarka lan kowe Tarka. Wonten dawuh Raden, tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungsa sing dadi kurban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki gandeng aku ketemu karo kowe. Kowe gelem kowe tak pateni. Kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kulawargamu tak cukupi 7 turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa, Sarka lan Tarka. aduh. Oh. Nuwun sewu Raden. Anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wentah dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kulawarga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandhani arep tak uripi 7 turunan. Dadi kowe mati kowe keluargamu ora bakal kapiran. Kowe mati keluargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nuwun sewu. Nuwun sewu kula mboten purun. Sarka piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lho. Oh, aduh. Bar wis. Kokean cangkem ora? Sabet mutar. Ora ngerti iki klithih padake. Wah, nyawang sapa-sapa.
Patene kowe wadake. Konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku kaya ngono, ha mate kowe. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk kurban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arep ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Nggih, ngestake dawuh. Oh. Wah. Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan kowe menungsa kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi siya kaya ngene nggonmu golek tumbal ora ketrima dening panguwasaning para dewa lan titenana aku ora trima patiku karo adhiku Sarka ora trima mung tekan semene Seksenana sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi aku bakal males hukum lara wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana patimu ya mesti bakal ngrekoso Raden Dursasana. Apa iki? Wah. Man, merinding kula. Merinding apa? Enten swara sing aku Sarka karo Tarka sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Kowe iki wong modern kok percaya kaya ngono kan. Heh? Modern. Kuwi rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis ayo bali negara Ngastina le monggo kula dherekaken wae. Sapa iki? Rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman. Lan setunggiling jejaka ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa. Iki sapa? Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka dangu kaliyan kula, nami kula pun Resi Janadi. Saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra. Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak kulawarga saking regemanipun Prabu Baka. Satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti. Lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti Talibrata menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matsapati Ladala. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Putu Prabu wonten dawuh Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dawuh Hyang. Kabecikaning Pandhawa ingkang mengkene mau ana bisa katandha lan isa didadekake bukti. Nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki merga saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Koko Prabu Ndarawati kados pundi Janaka ngendikane Hyang Wing Wirata estokna kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa iki dadi sarana Resi Janadi Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane.
Raden, anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagotra sampun minggah wonten pepanggungan, sampun salin busana ingkang sarwa seta, tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sakmangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata, mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi. Matur marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ingkang godhang, siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Oh. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagotra satemah sirna margalayu sukma manjing Kayuwangan mulat nata Ndarawati. Arjuna Mara remanguswa ngambreng kadi karunaning kasose siadi mau kaya sak pejagong karo Resi Janadi. Saderengipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan. Resi Janadi paring dawuh kaliyan kula. Lho, matur karo Janaka kasinggihan. Aturing Resi Janadi piye? Menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kaliyan menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa. Resi Janadi, aku njaluk Pandhawa menang jroning Bratayuda sarta Pandhawa aja godhang, aja ana salah siji ingkang tekaning pati jroning Bratayuda. Wela dalah mung kuwi namung menika. Kosek to. Lah anak-anakmu piye? Oh, Prabu. Ampun. Iki lenggah iki. Oh. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku pancen ya wis kudu kaya ngono lakone. Pun mboten sadigetuni. Mboten sadigetuni Ndara Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedeng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkat teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satru murka. Inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Nek perlu ditetangi penggalih. Ditetangi penggalih merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menika mangke dados cagak tuwakipun para satriya ingkang manunggal kaliyan para Pandhawa ingkang badhe mangrurah satru murka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan sinuwun Ndarawati.